yang pantoro ratri amung cipta sang pukulun tanon lain kang kaeksi mila katur kang Cundamani sasat regeng ulun sumambah mungguing pradhanto Prabu
alep miang kagungan to singsun sat-sat sampun prapti mungging astana pukulun micelangenira sang Narpati lampahira alon ginarebeg sang Hyang Bedhaya Sindhi eling eling ngilahing awignamastu purnama sidam mastu silat mring Hyang Jagat Sirantondo kawisisaning busana sono sinamung langening wila pestu lestantun lampahing Buddha jinatur tutur katela tulat mring labjeng paradya winursita parang Niskara Gya tumiyung ing jaman purwa mangko tekap pasraning Gupita Winisuda trah kang dinama-dama Hadi hadining garba Gupita marma panggunggung miwah sang Hamur Wengkata anyar kara nyarengi mangsa palguna Windha adiwuku bala Hyang Pratangga pinajar luhuring pendhapa anenggih punika sasana sewaka ingkang ginupeting dalu manggih kinarya pambukaning kandha lebet ngupaya 100 tan jangkep sedasa muhung punika gumelaring praja Dwaraka inggih sinebat negari Dwarawati ya sinebat Jenggalapura Jenggala maneh ugi awasta negari Priyadawa negara Dwaraka dumununganing madyaning manusa kiblat Purwa winatesan Bengawan Gangga kiblat Pracima nenggih Samudra Indi kiblat utara winatesan Gunung Mandara kiblat Duksina tebaning wana tunggul nalika semana negari Dwarawati nyedeng ancik jaman Swarna Dwipa bebasan suket godhong dadi ruang binasaken kayu saceklek godhong sasuwek maweh daya anggesangi lire sudra tumekeng Brahmana gesangira datan ana kang nucuk angiberake kurupe makarya datan kuciwa temah mulya tambah brana dasar negari Dwaraka wis katingal ageng tur inggih agung katingal ayom tur inggih ayem karata raharjaning praja katingal
manjil bebasan tan wonten kandhang pinalangan. Raja kaya aglaring pangonan surupe ngareka samya wangsul mring kandhangira. Para warga Sembada nggih nyemomintran gesang bebrayan daya dinayan brandal kecu tan wantun hangganggu sedaya samya sumiredatan kaprewasa ing Bandala muhung ajrih ur kuning warga kaladu ing panyandra Garindwaraka binasakaken panjang kunjung gemah ripah loh jinawi karata tata raharja. Pinunggal kang ngupaka basa Lasitenta ingkang Hanyakrawati negari Dwaraka wenang den ucapna dasa namanira wis ana pilahane dhewe-dhewe lamun kethek pragosa buta praceka dewa wawisik pendhita peparap ratu wenang jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna Narayana Nayarana Damardana Janardana inggih jejuluk Sang Mahendra Siwi. Tanaya Wasudewa Kesawa inggih Wasumurti. Harimurti ya Sang Wisnumurti. Padmanaba inggih jejuluk Reksakaning Bawana. Lah sinten to ingkang kepareng caket pasebanira ing Ngarsanata tuhu punika putra Werda Kinasih wingking saking kasatriyan Parang Garuda Dyan Samba Kusuma Kilat Maka inggih Sang Wisnu Brata mabukuh danira marak ngapurancang punasta temah jenjem genira sumewa sumambung puntat dinon piswanipun kadang muda swala bumi inggih saking Lesanpura kapernah kadangipe kayan Sang Nata kekasih Raden Haryastyaki Singa Mulang Jaya Yudana tambak yuda Wresniwira inggih Sang Bima Kunting Suwiteng Narpati kinarya manggala dadya dadaning gewuh warangkana ten nggih Patih Udawa kang wis jenjem genira sumewa nengga dawaing sabda temah karawuhan kang putra Antasena daya-daya Sang Prabu Sri Bathara Kresna ngendika aris manembrama dumateng tamu agung kang lagi sumewa kang dadi sutama Gusti Sasongko Dasingan Surya
sredinon ing pasewakan busana maneka warna ing sepak pus bitengu dana miang panjrah sarwa para ukma renggeng manik narawata Abra prabawanira kang sumirat prabawanira kang sumirat keanyaring tejo laliwaran lir ki lat sasiring ati wimbo kandanyo amre mi kadyubing maruta mandra separan kang mangambar kungas Ratune ratu utama patihe patih linuwe pranayaka dyasara arja panekare becik-becik parandene tanpa dadi
aliasing kala bandu malah manggen datra rubeda kang rari beki beta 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 harataning wong sak negara oh Iwang Sukma ingkang mangadili nuwih hung sekaring bawana langgeng anakku ngger Samba Wisnu Brata prayogakna nggonmu lungguh nono ninggih Kanjeng Rama sampun boten kirang prayogi ngen kula lenggah wonten ing ngadanipun ngarsaning Rama Prabu Ndarawati kula ngaturaken sugeng pangabekti kunjuk katur wonten sandhap pepada paduka Kanjeng Rama Prabu anakku Samba Yengger cah jarot bocah lantip ndak tampa pangestuku enggal tampan ana iya anakku ngger cah bagus Samba inggih kula pundi kula dadosaken jimat ndayanana kasantosan Rama Prabu iya Samba Setyaki Yayi Garba Ruji prayogakna nggonmu lungguh Yayi Rama Prabu nono nggih sampun boten kirang prayogi ngen kula lenggah kaparenga kula ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk katur wonten sandhap pepada paduka Rama Prabu Koko Prabu Yayi Setyaki ya Yayi ndak tampa pangestuku enggal tampan ana ya Yayi inggih kula pundi dadosaken jimat dayanana ingkang kasantosan Kakang Udawa Raharja sak praptamu Kakang Ndukna ninggih Dewaji Piswan kula tanpa wonten pambengan sawiji napa keparenga kula ngaturaken taklim kula kunjuk katur wonten Dewaji sembahan kula Kakang Udawa iya banget panarimaning sunan astutiku enggal tampan ana Kakang nadyanto Kakang Udawa iku yen diturut dadya sedulur iku Kakang Udawa isih kapernah tuwa tinimbang aku nanging lantip nggonmu ngabdi marang jeneng ingsun hayi wong gawe bombong tias ingsun Kakang Udawa Ndukna ninggih Dewaji karana menika sampun dados sumpah kalian kewajiban kula yen kula ngabdi dhateng panjenengan pernah tuwa menapa mboten menika kula mboten gagas perkawis menika ingkang baku kula ngabdi dhateng jenengan napa ingkang jenengan betahaken kula saged maringi senjata pitulungan kula siaga nderekaken ngantos purnaning lampahan Dewaji sembahan kula Kakang Udawa iya tak tampa Kakang nanging gandeng pangandikamu mau kang kaya mangkono
ingsun bakal ganekake marang jumejere Kakang Udawa ning Ndarawati iku Kakang Udawa ndak wenehi kaya minangka badal wakin ingsun brap nata tata rakiting praja ing Ndarawati mara gagenggal matura Kakang Udawa nono inggih Dewaji kepareng badhe matur menawi paduka miji dhateng bab tata rakiting praja menika sedaya mboten sami nguciwani para kawula sami kuntap denila makareti para tani sami tetanduran temah ing samanggih ndadosaken bumi Ndarawati Jaya-raya lan minggahipun marih para prajurit sami olah kridane ngaprang supados ing samanggih mawi praja paduka menika ketekan parang muka menika boten badhe gepok kunca paduka Dewaji sembahan kula Kakang Udawa ayo ndadekake bombong tias ingsun Kakang Udawa yen kaya mangkono para kawula Ndarawati lan munggahe para prajurit iku kudu saben mangsa ada makarya Kakang Udawa ngawat-awati iku uga dadya sarana bangsa Ndarawati dadya luwih maju maneh. Nono inggih. Ning gandeng ing samengko Praja Ndarawati ketengan tamu. Ora ana liya mung anakku Antasena. Inggih Dewaji. Mila sumangga enggal dipun kapurba Dewaji. Iya Kakang Udawa ingsun bakal murba si Antasena. Anakku ngger Antasena. Raharja sak praptamu ngger. Wa Prabu Kresna Ndrawati ya wa. Raharja. Pisuwanku tanpa nandang pambengan sawiji apa. Bektiku ya wa ya. Iya ngger. Tetep ndak tampa nadyan to Antasena iku kondhang satriya kang ora duwe tata krama, satriya kang ora bisa ndodhok. Nanging sejatine panggrahe tamu iku prasasat bisa anyaingi Jawata, ngger. Pangestuku enggal tampanana ya, ngger, Antasena. Nono nggih. Tak tampa, Wa Prabu. Kakang Parang Garuda, bektiku Kakang. Iya, adikku, ngger, Antasena. Tak tampa tiba padha-padha. Prayogakno nggonmu lungguh. Ya, wis ora kurang prayoga, Kakang. Angger Antasena. Kanthi raharja sak praptanipun, ngger. Mak cilik Setyaki iki. Iki. Waduh, ora maleh-maleh ket biyen ya suarane isih gedhe ngono kuwi. Menika sampun kodrat. Iya, wa, raharja sak praptanku tanpa nandang pambengan sawiji apa mak cilik. Bektiku mak cilik. Nggih, kula tampi dawa sami-sami. Wa Udawa bektiku. Nggih, Nger. Kula tampi dawa sami-sami. Iya, wa. Kang Rama lak nggih sehat to, Nger? Ya, ya. Pangestune Kakang Udawa. Wa Udawa pandongane Wa Udawa. Ana ing sasi Ramadan wingi nutuk posone alhamdulillah. Nggih, sami kula menika nggih. Kakang Udawa ndak jaluk aja celometan sithik. Nggih, nyuwun pangapunten Dewaji. Anakku ngger Antasena. Ana wigati apa Janur Gunung Kadingaren sira sowan ana ing Praja Ndarawati. Katitik ing samengko praptamu yaiku kaya anduwen gita Anawung Gati. Mula ngger enggal matura, menggah apa Antasena munggah ana ing Praja Ndarawati. Anjrah Puspitarum kasiliring samirana
amre sekar kadung ko ngas kandanyo mawe rarasara kenaning driya ing ong ing ya wa tak matur ya wa sejatine iku wis ana 3 candra suwene wis ana 3 sasi Bapak Werkudara kelawan Wa Prabu Puntadewa iku ninggalake praja duk nalika semana ingkang ninggalake praja iku kawiwitan saka Wa Prabu Punta banjur bapak rumangsa kelangan banjur nusul ngupadi dununge Wa Punta nanging lha kok malah tekan saiki ora ana pawarta maneh saka bapak utawa saka Wa Puntadewa aku sawanana ing kene wigatiku gandeng ing samengko sing iso ndak percaya iku amung wong Wa Prabu Ndarawati Mulawa aku njaluk tulung Antasena nyuwun tulung Wa Prabu bisa nuduhke dununging Wa Puntadewa kalawan Bapak Werkudara apa ora Wa Prabu Ndarawati sidhem sroning pasewakan Wadyagung tanpa nyabawa mangu kaonengan lero sing dupa cipta para budi mandana raras rumedeng ing akasa Tandya kala mangkono nembe calawan sabda Raden Antasena miwah ratu ing Ndarawati kasaru gegering Jawi sawijining ratu gong binatara minggah sitinggil ing pasewakan ayo ndadake kaget para kang sami gantung sipa co piak ana daya co ana daya
Andra ingkang puspitarum kasiliring sami rana sekar kaduh kongaskan danyo mawe raras reknane triya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wa mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa ikhwanihi dan nabiyina wa mursalina wa ali kullin wa ashabi kullin wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin amma ba'du. Dumateng sesepuh talabine sepuh ingkang tansah kula dhereki, dumateng panjangipun Bapak Kadus Bapak Ilang ingkang tansah kula dhereki ugi, dumateng panjangipun Kidalang panjangipun Bapak Jumbuh ugi para yogonipun ingkang tansah kula hormati,
Dumateng sedaya para rawuh kakung saha putri saha mas-mas mbak-mbak samudanipun ingkang fa insyaallah tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita sareng-sareng muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah maringi pinten-pinten kanikmatan, karahmatan, kesehatan dumateng kula telah panjenengan sedaya sehingga kanthi rahmatipun Allah Subhanahu wa taala kula telah panjenengan sedaya saat menika saged makempal manunggal wonten menika panggenan kanthi mboten wonten alangan setunggal menapa. Lan monggo kesyukuran kula lan panjenengan sedaya kita ikraraken sareng-sareng kanthi wasan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalawat dan salam mugi tetep kacurahaken wonten ngayunan dalam Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula telah panjenengan sedaya antu-antu syafaatipun awit wonten donya langkung-langkung benjang wonten ing yaumul qiyamah. Lan mugi-mugi kula telah panjenengan sedaya katetepna kawula ingkang pikantuk syafaatipun Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dumateng para rawuh ingkang tansah kula hormati, monggo kita sareng-sareng niat ngeparek DDP dumateng Allah Subhanahu wa taala. Bilih kula panjenengan sedaya saat menika ngawontenaken sedekawan, ngawontenaken barokahan kanthi niat mareti dusun. Mugi-mugi kanthi wasilah kanthi barokah sedekawan ingkang dipun wujudaken kula telah panjenengan sedaya lan kanthi barokahipun kula telah panjenengan sedaya rawuh wonten menika panggenan estu-estu pikantuk rahmatipun Allah Subhanahu wa taala, pikantuk izinipun Allah Subhanahu wa taala, pikantuk syafaatipun Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lan ugi kanthi barokah sedekawan kang dipun wujudaken kula telah panjenengan sedaya saat menika anggenipun niat merti dusun amung tanen lan sedayanipun mugi-mugi ingkang tanen saking Allah Subhanahu wa taala tansah paringono ketulusan, paringono kelancaran, tansah paringono barokah fid-dini wa dunya hatal akhirah, tansah paringono kemanfaatan fid-dini wa dunya hatal akhirah. Lan ugi ingkang pedagang kanthi barokah kanthi wasilah sedekawanipun kula telah panjenengan sedaya saat menika estu-estu sak mangke paringono anggenipun dagang, paringono kelancaran, paringono ketulusan, paringono rezeki ingkang kathah, ingkang barokah, ingkang manfaat fid-dini wa dunya hatal akhirah. Lan samudayanipun sedaya masyarakat wonten ing Pakis Kulon kanthi wasilah kanthi barokah sedekawan niat merti dusun estu-estu sedaya masyarakat wonten ing lingkungan Pakis Kulon saking Allah Subhanahu wa taala tansah paringono kawilujengan, paringono kesehatan, kewarasan wonten ing pundi papan persaban papan panggenan
dipun tingkataken imanipun, dipun tambah-tambah Islamipun, paring ana enteng anggenipun nindakaken sedaya perintah-perintahipun Allah Subhanahu wa taala, paring ana sabar anggenipun nebi sedaya awisan-awisanipun Allah Subhanahu wa taala, tansah paring ana gampil samudyanipun, ugi paring ana gampil anggenipun matos pangupa jiwa, paring ana gampil anggenipun matos rezeki, paring ana rezeki ingkang keket ingkang manfaat barokah fid dini wa dunya hatal akhirah. Lan ugi monggo kita sareng-sareng mulyakaken dumateng panjenenganipun Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam lan nabi lan panjenenganipun Sultan Aulia Syabdul Qadir Jailani lan sedaya ahli kubur kula lan panjenengan sedaya ingkang sampun ngrumiyini kula panjenengan sedaya sowan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi sedaya ahli kubur kula lan panjenengan sedaya kanthi wasilah kanthi barokah sedekawan ingkang dipun wujudaken saat menika, sedaya ahli kubur kula lan panjenengan sedaya anggenipun sowan dumateng Allah Subhanahu wa taala, tansah dipun ngapunten sedaya kalepatan-kalepatanipun, tansah dipun tampi amal-amalipun ingkang sae, paring ana kuburan ingkang jembar ingkang padhang, lan ugi tansah katetepna seda ingkang husnul khotimah. Kanthi dipun wasilahi Fatihah, surat Ikhlas, tahlil, zikir saimkanipun, mugi-mugi kanthi wasilah kanthi barokah ayat-ayatipun Allah Subhanahu wa taala punapa ingkang kula dalah panjenengan sedaya masyarakat Pakis Kulon niati saat menika estu-estu dipun ijabahi saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Kanthi wasilah Fatihah kula dherekaken. Ila hadratin nabiyina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ila hadratin abaihi wa ummahatihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ikhwanihi min nabiyina wa mursalin wa alihi wa ashabihi kullin wattabi'ina lahum bi ihsan ila yaumiddin. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. إلى حضرة جميع الملائكة جميع النبيين جميع أصحاب النبيين جميع الشهداء والصالحين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين أينما كانوا من مشارق الأرض إلى مغربها. إلى حضرة السلطان أولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني. لهم الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. إلى حضرة النبي حضر عليه السلام. إلى حضرة النبي إلياس عليه السلام. إلى حضرة النبي سليمان عليه السلام. إلى حضرة النبي أيوب عليه السلام. إلى حضرة النبي موسى عليه السلام. إلى حضرة النبي عيسى عليه السلام. إلى حضرة النبي إبراهيم عليه السلام. إلى حضرة النبي آدم عليه السلام. هم إلى حضرة النبي حواء. هم إلى حضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. إلى حضرة جامع العلو الأزمين. لهم الفاتحة.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ila hadiratin asah subakir ila hadiratin sanggali jogos dan murian ila hadiratin kai tambang nyai tambang kai kuning kai biru ratin kesuhar dondo kai bajang alakum bahmat bakir ila hadiratin kai haji Abdul Karim gaji mersum qadalan gaji makhris ali lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ila hadratin jami ila ahli kubur pakis kulon ila hadratin jami ahli kubur pakis nambangan ila hadratin jami ila ahli kubur man hadara fi hadil majlis jami ila ahli kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat mimma syarikul ardi ila maghribiha lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Taqdi qada hajati sedaya masyarakat Pakis kulon bibarakati wa biwasilati hadis sadaqatan wa bi niyati marati desa. Allahumma anzil rahmataka wa ridhaka wa bi idnika wal musta'an fi hadid dunya lal akhirah lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nawaitu taqarruban illallah lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna 'ilmal yaqin latarawunnal jahim thumma latarawunnaha 'ainal yaqin thumma latus'alunna yawma idzin 'anin na'im. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna ash-sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladzina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun wa ilahukum ilahu wahid la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Man zalladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min 'ilmihi illa bima syaa' wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ardh wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Astaghfirullahalazim. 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 Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Afdalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ilaha illallah. La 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 ilaha illallah. Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalimatani habibatani ila rahman, khafifatani fil lisan, thaqilatani fil mizan. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Allahumma sholli ala habibika Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haun liminal awal muqtahin ya rabbi bil mustafa balligh maqan sidana waghfir lana ma daya wasi'al karami ya arhamar rahim min ya arhamar rahimin ya arhamar rahim min farij alal muslimin sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad Sayyidil awwalin wal akhirin kulli sahabati Rasulillah ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah ya rabbana lakal hamdu kaman baghi li jalalika wa 'azimi sultanik Allahumma shalli wa sallim ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad Allahumma shalli ala sayidina Muhammadin sholatan tunjina biha min jamil awwalil afat wa taqudilana biha min jamil hajat وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها من أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إلى حضرة نبينا وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم إلى حضرة سلطان أولياء أشرف قدر الجيلاني إلى حضرة أساس باكر إلى حضرة سانكال الجوكوستان مريا إلى حضرة كي تنبang كي كونين كي بري الله مغفر لهم وارحمهم وعافيهم وعفانهم إلى حضرة جميع أهل الكبر باكس نامبang جميع أهل الكبر باكس كولان جميع أهل الكبر من حضر في هذا المجلس جميع أهل الكبر من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغربها الله مغفر لهم
warhamhum wa'afihim wa'fu Allahumma taqdi qada hajati masyarakat Pakistan bangan bibarakati wa biwasulati hadis sadaqatan angkanipun madati disun Allahumma inna nas'aluka salamatan fid dinna wal 'afiyatan fi jasadina wa zatatan fa'inna wa barakatan fi rizqina wa taubatan qabla al-mautina wa rahmatan 'indal mautina wa maghfiratan ba'dal mautina Allahumma hawwin 'alaina fi syakratil mautina wa najatan minan nari wal 'afwa 'indal hisab Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladziina amanu Rabbana innaka ra'ufur rahim Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama Allahumma ya muqallibal qulub sabbin qulubana 'alal iman sabbin qulubana 'alal islam sabbin qulubana 'ala dinik sabbin qulubana 'ala syiratikal mustaqim Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas sami'ul 'alim Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh